Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi. Adabu safari utai nerangaken tata kramane lelungan. Iklami weruh sira anna safara ing sedone lelungan iku imma ayakuna ana kalane yen ta ana apa safar iku wajiban wajib. Ka haji Baitillah kaya haji ning Baitullah Haram wa talabil imilan golek ilmu al-fardhi kang fardu. Wa imma yakun lan ana kalane yen ta ana apa safar iku mangtuban sunah kan ziaratin nabi ka ziarah dateng kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Al ziaratil auliya uta ziarah para wali wa sholihin lan wong saleh-saleh. Al ziaratil walidina taladen uta ziarah wong tuwa wal arham lan sanak kerabat ta pira-pira sedulur. Al ziaratis sahibati lan ziarah pira-pira kanca wadon. Wasadiqati lan biro-biro sana araket wadon wa ima ayakuna lan ana kalane yen ta ana apa safar kumubahan muhabbubah ka safari tijarati kaya dene lelungan dagang au tafarruji utawa ningali alal manadiri ing tasih pira-pira pandangan ya rekreasi lah tafarruj. Bismillahirrahmanirrahim. Adab dalam bepergian. Ketahuilah bahwa bepergian itu ada kalanya wajib, seperti pergi haji ke Baitullah yang suci dan menuntut ilmu yang wajib. Ada kalanya bepergian itu sunnah, seperti berziarah ke makam Nabi Muhammad SAW, para wali dan orang-orang yang soleh, atau berziarah kepada ayah bunda, para famili ataupun kerabat pada teman-teman ya. Dan ada kalanya bepergian itu mubah, seperti bepergian untuk berdagang atau melihat pemandangan alam. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza azamti mongko nalikane nejo sapa sira ala safari ing atase lelungan fasali mongko salat sapa sira istikharah ing salat istikharah awan dalam kawitane wasta'dini lan jaluk idina sira walidaiki wong tuwa loro sira wa ustadatiki lan ibu guru sira. Fa idang syaraha mongko nalikane dadi jembar apa sadruki dada sira bisa safari kelawan lelungan wis mantep tenan wa adzinna lan idini laki sapa wong tuwa loro mau adina wong mau laki maring sira fabdai mongko awidana sira biratil madzalimi kelawan nolak kezaliman, tembaliaken kezaliman ila ahliya maring ahline madzalim kang tak khuti kaya yen to ngalap sapa sira syai'an ing suci-suci bila idzni sahibati kelawan tanpa izin sing duweni syai'. Fatarji mongko bali sira ing balekna sapa sira ing syai'illah maring ahliha. Wa biratil wada'i lan kelawan balekaken pira-pira titipan wal awari lan tegese silian lan pira-pira silian aidon halimane. Wa qada'i dunan nyauri pira-pira utang wa ida'in nafaqati lan nyawisi nafaqah liman kadhi wong taljamu ki kang wajib ing sira apa nafaqah wa nafaqah iman. Wal wasiat lan wasiat bimaklan barang tahta cina kang butuh sapa sira ila wasiati maring wasiat biklan mah. Wa tahiyatil zati lan nyawisaken sangu al halal kang halal atau ipi kang bagus. Wastaghfiri lan njaluk ngapura sapa sira rabbaka ing pangeran sira min jamil ma'asi saking sekabehane pira-pira kemaksiatan wa dzumbulan pira-pira dosa. Wadlu bilan nubra sira min saking rabb al maunata ing pitulungan ala safari ke ing atase lelungan sira. Apabila engkau hendak bepergian maka salatlah istikharah, minta petunjuk dari Allah terlebih dahulu dan mintalah izin kepada ayah dan ibu serta gurumu. Apabila lapang dadamu untuk bepergian dan mereka memberi izin kepadamu, maka mulailah mengembalikan barang-barang milik orang lain kepada pemiliknya. Mungkin saja engkau mengambil suatu barang tanpa seizin pemiliknya, maka engkau mengembalikan kepada pemiliknya. Kemudian engkau kembalikan barang-barang titipan dan barang pinjaman itu serta melunasi hutang-hutang yang masih engkau tanggung. Hendaklah engkau siapkan nafkah atau belanja orang-orang yang wajib engkau beri nafkah, dan engkau siapkan pesan yang sekiranya engkau sampaikan. Engkau siapkan bekal yang halal lagi baik.
Mohonlah ampun kepada Tuhanmu dan dari segala maksiat dan dosa, dan mintalah pertolongan darinya dalam perjalananmu. Bismillahirrahmanirrahim. Summakhtari nuli milya sapa sira rafiqatan ing kanca solihatan kang bagus, tu'inu ki kang bisa nulungi sapa rafiqatan bantu ing sira alal khairi ing atase kebagusan. Wa takhaffi Bismillahirrahmanirrahim. Lan bisa ngentengake sapa rafiqa angki sing sira masyaqati safari ing masyaqe lelungan. Farrafiqa mongko Bismillahirrahmanirrahim luru walung gula sira ing kanca qabla tariki dalam sadurunge mlaku kama kaya dene barang fil hadis wa nahanya kasapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay safira ing lelungan sapa insan manungsa wa tu hale suci insan. Wa kula dawuh sapa Nabi ar-raqibu wong kang Bismillahirrahmanirrahim wong kang nunggang iku setan wong nunggang siji iku setan siji wa raqiban lan utawi nunggang loro ya supir loro iku setan loro dari kancane setan loro. Wa salah satawi wong telu sing lunga iku rabun jenenge kelompok dadi tumpakan rukun. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakhilu ora halal imra'atin kadungaten tuk menu kang iman sapa imra bil awal yaumil akhir apa sing ora halal tusafiru lelungan sapa imra'ah masyarata yaumin ing dalam lakon sedina wala litanasuwang illa ma'adi mahram kejaba syaratane duwe kang duwe mahram ali ngatasi imra'ah sumawat diinuli pamitan sapa sira walidaiki ing wong tuwa loro sira wa muallimatiki lan ibu guru sira wa sadiqatiki lan kanca-kanca sira wa jaratik lan tangga-tangga sira wa telu bilanu priya sapa sira alafa ing pangapura min huna saking walide kabehmu wa min kulli malan saking saben-saben wong beniki ing dalam antara sira ben dalam antara iman muamalatan kang dalam muamalah fisyen dalam siji-siji kang ana hubungan muamalah fisyen wa bil hadis lan dalam hadis ida arada nalikane ngarepaken sapa ahadukum salah sini sira kabeh safar ing lelungan faliwati mongko becik pamitana sapa ahad ikhwanahu ing pira-pira kancane ahad wa innallaha mongko satemene Allah taala kujail kang dadiaken sapa Allah lahu maring ahad fitu'aihim ing dalam pira-pira dungane ikhwanmu al barokah ing barokah wa kulan ngucap sira doa ing donga al warid kang kuwarid ya astaudiukumullah alladzi la tadiwati astaudiukum nitipaken ingsun ing sira kabeh nitipem Allah ing Allah alladzi la tadi kang ora kasya sia apa titipan apa wati titipane alladzi wa sanatan sunataken bil muqimati kadhe watun sing mukim apa wisaya yen to ngiringaken sapa mukimah ang tusai'a al musafir atau ing wadon kang lelungan wa ulan ndongaken sapa man lahuma maring mukim al musafir mau Bismillahirrahmanirrahim bito iklawan donga al waridi kang kala kuwa wa dongan iku istaudiullah ba'dainaki wa amanatiki wa akhwati ma'amaliki istaudiu nitipaken ingsun oleh Allah dinaki wa dinaki ing agama sira wa amanatiki lan amanamna sira wa akhwati ma'amaliki lan pungkasane pira-pira amal sira fi khidila ing dalem pangreksane Allah wa fi kanalan ing dalem betenge Allah zawataki muga-muga nyangon ing sira sapa Allah takwa ghafara muga ngapura sapa dambake ing dosa sira wa wajhake lan mudhun ngadepaken Allah ing sira lil khari maring kebagusan aina makung tin dalem dinggon ana sapa sira wasalan salat sapa sira rakaat ing iradati kinalikan oleh ngarapaken sira al khurus ing metu mimpeti sing omah sira takra ina maca sapa sira fil dalam kawitane rakaat pertama kul ya ayyuhal kafirun wa fisan ing dalam rakaat kang kapindho kul huwallahu ahad fa idza salam timongko nalikane salam sapa sira fakre mongko maca sapa sira ayat kursi qabla khuruji ing dalam saat metune wong
metune man mau memang jenis sangking omaiman salam sibhu faida salam ti mongko nalikane salam sira fakro ayat al-kursi qabla khurimi kembali lam isi mongko orang ngenani ing wong apa sen suci yakrohu kang nyangkitake apa saeng wong hatta yarja sing bali sapa wayam belan sakjo apa yang takro yen to maca sapa sir adun halimane surat ta'li ila fikra insya ila quraish faqat kalam kuat teman dawuh sapa ulama istana ulama innama amanun Ina sak temene surat Quraisy iku amanun dadi nyelamataken bisa nyelamataken ngamanaken mingkulisin saking saben-saben Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian pilihlah seorang teman yang baik yang dapat membantumu dalam berbuat kebaikan dan bisa meringankan kepayahan dalam perjalanan. Pilihlah teman sebelum bepergian. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, Nabi Muhammad SAW melarang seseorang bepergian seorang diri dan bersabda satu pengendara adalah setan satu dan dua pengendara adalah dua setan, sedangkan tiga orang berarti sudah rombongan. Rasulullah SAW bersabda tidak halal atau diharamkan bagi seorang beriman yang beriman kepada Allah dan akhir bepergian sehari semalam kecuali disertai mahramnya. Mahram itu laki-laki diharamkan mengawini seorang perempuan karena ada hubungan keturunan, pertalian darah atau sepersusuan. Kemudian berpamerlah kepada ibumu dan guru-gurumu, teman-temanmu dan tangga-tanggamu. Mintalah maaf dari mereka dan juga setiap orang yang pernah mengadakan hubungan denganmu dalam satu urusan. Dalam hadis disebutkan apabila seorang dari kamu akan bepergian maka hendaklah ia berpamitan kepada saudara-saudaranya karena Allah Ta'ala memberi berkah pada doa mereka baginya. Ucapkanlah doa yang telah diriwayatkan, aku titipkan kamu kepada Allah yang tiada hilang titipannya. Disunahkan bagi orang mukmin atau menetap untuk mengantar orang yang hendak berpergian dan mendoakannya dengan doa yang diriwayatkan, yaitu aku titipkan agama, amanah dan amalmu yang penghabisannya kepada Allah. Yang penghabisan amal kepada Allah. Semoga engkau selalu dalam lindungan dan penjagaannya. Semoga Allah membekalimu dengan takwa dan mengampuni dosamu, dan juga semoga Allah mengarahkanmu kepada kebaikan dimanapun kau berada. Salatlah 2 rakaat ketika engkau hendak keluar dari rumahmu. Engkau baca dalam rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun dan rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Apabila selesai mengucapkan salam bacalah ayat kursi. Telah disebut dalam hadis barang siapa membaca kursi belum keluar dari rumahnya ia tidak akan mengalami gangguan sampai ia pulang. Jadi mau nek kurangane iki ning kosongane iki wae. Jadi faqra'i ayatul kursi. Terus faqat warata mongko temu kuaret apa anaman qira'a ayatul kursi qabla khuruji min manzili lam sibusan ya iku. Jadi anaman sak temene wong faqat warata mongko temu kuaret apa hadis. Anaman sak temene wong qira'a kang gelem maca saman ayatul kursi ing ayat kursi qabla khuruji ing dalam sak durung metune man min manzili saking omaiman. Lamisi mongko ora ngenani iman apa sing suci ya kruh kang nyengitake apa sing man hatta ya rejesi bali sewaman ngono berarti kurang sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi telah disebut hadis barang siapa membaca ayat kursi sebelum keluar dari rumahnya ia tidak akan mengalami gangguan sampai pulang. Patutlah ia membaca pula surat Li'ila fi Quraisyin. Sebagian ulama mengatakan surat tersebut dapat menjaga keamanan dari setiap gangguan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza waqafti lanalikane jumeneng sapa sira ala babi dari ke ing atase lawang omah sira faqra mongko maca sapa sira doa al khuruji ing dungane metu minal baiti saking omah. Mama kodine barang takota maka wis dingin apa mafiata bil masyin dalam tata krama lumaku wa huwa tawi dungane ku bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Allahumma da Allah ini sak temen ingsun iku a'udzu bika nyuwun kebaruk sapa ingsun ing tuan an adila ento sasar sapa ingsun a'udzu lautatin sasaraken kula. Wa azilan kepleset ingsun to kula auzal lauta den plesetaken kula. A'adlama utawa nganiaya ingsun a'udlama to den anaya kula a'ajal utawa kebodhon kula a'ujal to den bodhone kula alaya sapa alai kula.
Abya utawa lacut kula abya utawa den lacuti sapa alaya kula waqadimi lan dingenaken sapa sira rijlaki ing suku sikil sira alusura kang kiwa wa idasta lan nalikane wis manggon sapa sira mapan alal markubi ing atase kendaraan fakabiri mongko maca takbir sapa sira salasan kelawan ambal kaping 3 Semakul nuli ngucap sira subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun subhanalladzi mawsusi zat sakhkhara kang wis ngerehaken nglulutaken alladzi lana dateng kita hadza ikilah kendaraan wa ma kunna lan ora ana bismillahirrahmanirrahim lan ora ana sapa lahu maring Allah iku mukrina barengi pitulung wa inna lan setune kita ila rabbina maring pangeran kita kula mongko lebih bakal bali kabeh Allah madalla ina satune kuna salkan yun kula ing tuan fi safari ing dalem lunga ingsun hadza ikhlas safar albiro ing kebagusan wa taqulan taqwa wa minal amali lan saking amal lan iku sing amal mate barang tardo kang ridho Tuhan Allah muda Allah hawid mugi gampelaken Tuhan alaina ing antase kula safarana ing nulungan kita to kula hadza ikhlas safar wadwi lan mugi kelempit Tuhan ana saking kula buta ing ado safar Allah muda Allah ang tato itu niku aswai budat kang nguasani fi safarin damulungan wal khalifatu lan dat kang gantos fil ahli ing dalam ahli Allah muda Allah ini sak temene kula ku'adu nyuwun kula ing tuan nyuwun kebaruksa kula bika kelawan ton min wa'asa isyafari sangking rekosane lelungan wa kabatil mangdur lan payai pandangan wasuil mangkolabi lan alane bali fil mali ing dalem bondo wal ahlian ahli wal watilan anak wa idarojati lan nalikane bali sira fakul mongko maca sapa sira atu ing tunggal al mutaqaddim kang wis dingin wajid lan nambana sapa fin dalam tunga aibuna padha bali kabeh taibuna padha topat kabeh abidene padha ibadah kabeh di Rabbina maling pangeran kita hamiduna aibuna ya di Rabbina maring pangeran kita hamiduna tur bermuji kabeh kama katene barang fil hadis kang tentu hadis wa idza khifti lan nalikane wedi sapa sira nasan ing manungsa au gairun taliyanin nas fakuli mongko ngucap sira Allah muda Allah inna satunu kula kunajak luka dadakan kula ing tuan winu hurihim ing dalem gulune nasan wana untuk begalan yun keparis kula ing tuan min syurum sing Allah nas wa idha khiftilan nalikan wati sapa sira menasyaitan sing syaitan fa alaika mongko natapuna sapa sira bil adani kelawan adan fa innahu mongko sak temne kelakon iki kita samiau kala setan ida sama nalakane krungu sapa setane adan haroba mongko lumawi sapa setan wa adbaran mungkur sapa setan wa kunilan ana sapa sira fi safari ka dalam lunga sira iku misalal akhlaqi umpamane duweni akhlak al hasan kang bagus tahtarimina mulyakan sira man wong ya kang temene ku akbar luwih gedhe mingke sang sira wa tarhana melasi sapa sira man wong asgara kang ya kang utamane ku asgara luwih cilik mingke sang sira watu sirina lan milihake sapa sira gairo ke liya sira ala nafsi ing ngelahaken ing atase wa sira fil makan dalam panggonan al munasib kang mantesi la siyaman apa mana ida kanat nalikane ana apa gair iku dhaifatan apes au maridatan doloro aw ajusan nini wa amilanan hubungan sapa sira jami' rafiqatiki ing sekabehane kanca-kanca sira muamalah kelawan hubungan hasanatun bagus fatulinina mongko nglemesana sapa sira lahuna maring rafiqah kabeh al kalama ing guneman wa taqudina lan kane sapa sira hawa ijahuna ing berber kebutuhane rafiqah wala tabakholina lan aja medhit sapa sira alaihi ing rafiqah bitu amin lan panganan aw bi ghairu tuklan liyane tu'am wala tatanazzain lan aja rebutan sapa sira ma'ana sarta rafiqah aw ta'milina utawa nglakoni sapa sira amalan ing amal tu yu'dhina kang
nglarakaken apa ngamal ing rafiqah wa tahdarin wadiya sira aidan kalimane ang tudi entong nglarakaken sapa sira al makaria ing pira-pira sewan sohibal markubi yaiku nduweni kendaraan bikasratil kalami kelawan kengkehake guneman wala jajilan cuwet-cuwet iki buru ngomonge ya iku ngoyok wal khisamilan para padu al makaria ing pengemudi supir lah sohibal markubi yang duweni. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila engkau berdiri di pintu rumahmu, maka bacalah doa keluar rumah sebagaimana yang telah dijelaskan yang telah lalu mengenai atap-atap dalam perjalanan, yaitu dengan nama Allah aku bertawakal kepada Allah, tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Ya Allah, aku berlindung ke denganmu agar tidak tersesat atau disesatkan orang atau tergelincir atau digelincirkan orang atau berbuat zalim atau dizalim orang atau bersikap bodoh atau dibodohi orang atau menganiaya orang lain dan dianiaya mereka. Dahulukan kaki kirimu pada saat engkau ke rumah. Apabila engkau sudah tegak di kendaraan, bertakbirlah 3 kali, kemudian ucapkan Maha Suci Allah yang telah menundukkan kendaraan ini bagi kami, padahal sebelumnya kami tidak mampu menguasainya, dan sesungguhnya kami akan kembali kepada Tuhan kami. Az-Zukhruf 13-14. Ya Allah, kami mohon kepadamu kebajikan, ketakwaan dan amal yang engkau ridhoi dalam perjalanan kami ini. Ya Allah, mudahkanlah perjalanan kami ini dan dekatkanlah untuk kami jarak yang jauh. Ya Allah, engkaulah teman dalam perjalanan dan pengganti keluarga. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kepayahan dalam perjalanan, dari pemandangan yang menyedihkan, serta dari keadaan buruk yang menimpa harta, keluarga, dan anak-anak kami. Apabila engkau kembali pulang, bacalah doa terdahulu dan tambahkanlah di dalamnya, kami pulang, kami bertobat, kami beribadah dan memuji syukur kepada Tuhan kami. Demikian yang tersebut dalam hadis. Apabila engkau takut kepada manusia atau lainnya, maka ucapkanlah, Ya Allah, kami jadikan engkau sebagai lawan mereka dan kami berlindung kepadamu dari kejahatan mereka. Apabila engkau merasa takut kepada syaitan, maka ucapkanlah azan, maka amrna bila ia mendengarnya, maka syaitan akan lari dari dan mundur. Jadilah engkau contoh dari akhlak yang baik dalam perjalananmu. Engkau hormati orang yang lebih tua dan engkau sayangi anak kecil. Engkau utamakan orang lain melebihi dirimu dengan menempatkannya pada tempat yang sebagainya, terutama bila ia seorang yang lemah, sakit, atau orang yang telah lanjut usia. Engkau perlakukan semua temanmu dengan perlakuan yang baik, maka engkau berbicara kepada mereka dengan lemah lembut dan engkau penuhi kebutuhan mereka. Janganlah engkau kikir dengan makanan atau yang lainnya terhadap mereka. Jangan bertengkar dengan mereka atau melakukan perbuatan yang mengganggu mereka. Jangan pula engkau mengganggu pengemudi kendaraan dengan banyak berbicara, berbantahan, ataupun bertengkar. Bismillahirrahmanirrahim. Istahabu den sunataken apa asafaru lulungan yaumul khamisin dalam dina Kamis. Wa fil hadisi kasebut ing dalam hadis fala makana mongko semangsane ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yakhruju miyos Kanjeng Nabi la safarin maring lelungan illa yaumul khamisi kasebut dina Kamis. Wa yakuna lan yen ta ana apa safaruka iku awalan nahari kawitan rino. Wa fil hadisi kasebut ing dalam hadis Allahumma do Allah barik mugi paring barokah tuan li umati maring umat ingsun fi bukuria ing dalam isu-isu umat. Wa idza qadaita lan nalikane rampung sapa sira suglaki ing sibuk sira atau kerja sira farji mongko bali sira bisuratin lawan rekat atau enggal-enggal. Waqat warada lan teman-teman sekuaret apa safar lungan apa ini apa safar utai perlu utawa safar utai perlungan iku atun sak potong minal adab saking siksa yamna nyegah op sapa khadukum salah sijine sira kabeh ta'ama ing panganane akad wa syarabulan inumane akad. Wana mahulan turune ahad faida qadar mongko nalika nekane sapa hadukum salah sine sira kabeh nahmatau ing tujuane ahad ay maksud tau tegese tujuane ahad fal yajal mongko
aga kiya sapa akad ila ahli maring ahline akad. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira baldataki ing negara sira fakuli mongko ngucap sira Allah mada Allah ij'al mugi dadosaken tanana maring kita pihak lawan baldah qararon ing kon tetep rizqan rezeki hasanan kang bagus. Wa kuli ngucap sira aibuna taibuna abiduna dirabina hamiduna kaya ngarep mau. Padha bali kabeh taibuna padha tapat kabeh abiduna padha ngibadah kabeh li rabbina marang ingsun hamiduna padha muji kabeh. Hatta tadkhuli sing mlebu sira kabeh badal negara. Wa idza dakhati lan nalikane mlebu sapa sira baita ki ing omah sira. Fakuli mongko ngucap sapa sira auban li rabbina tauban la yuqadiru alaina huban. Auban wis bali li rabbina maring pangeran kita satauban kelawan taubat la yuqadiru ora ninggal. Idranin. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa Allah alana atas kita huban kelawan ngrugiake. Walakulan supaya ana parujuk iki bali sira gunaharan dalam aturina. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku la turuku boten tilik. Gak tilik Kanjeng Nabi Rasulullah ala halin lanjane bila lan dalam bengi wa kana ana sapa Rasulullah ku yatihim nekane sapa Rasul ahlahu wadwaten dalam isuk asyatun tawasuri wabda ilan ngawitana sapa sira qabla dukhul ing dalam sadurunge mlebu fi baitiki ing dalam omah sira bi salati rakaatan kelawan salat rong rakaat fil masjid dalam masjid alladhi masjid fi hawarika ana bi jiwarika ana kiwa tengen lingkungane alladina. Bismillahirrahmanirrahim. Idza amkana nalikane kongang sapa wong dalika emang kono-kono salat fa bihadza mau kelawan iki amkana waratatus tumeka apa sunatu sunah wa sunaten sunataken edon halimane apa ang tahmile yen to gawa sapa sira ila ahli maring ahli sira hadiatan ing hadiah gawake sira tahmil gawake sira ila ahli ki hadiah dan hadiah li annal ayuna krana sak tene pira-pira mripat iku tamtatu dadi dawa ayun menteleng dawake idal qadimi tertuju maring wong kang teka mil safir sang nulungan faista pun kaden sunataken apa tafrihu umbungake ing ahli. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta dzikira sehingga den tutur fil hadis dan hadis apa anu sak temene kelakon ilam ya jilamun ora nemu sapa wong seno suci falanda moko baca nyela sapa ahad fi mikhlati ing dalam kantonge ahad hajaron ing watu. Dianjurkan bepergian pada hari Kamis. Dalam hadis dikatakan jarang Rasulullah SAW keluar untuk bepergian kecuali pada hari Kamis. Dan hendaklah perjalanan itu dilakukan pada waktu menginjak siang. Dalam hadis ya Allah berkatilah umatku di pagi-pagi yang benar. Apabila engkau telah menyelesaikan pekerjaanmu, segeralah pulang. Telah disebut dalam hadis bepergian itu adalah sebagian dari siksa. Ia mencegah seorang di antara kamu dari makan, minum, dan tidur. Maka bila seorang dari kamu telah menyelesaikan keperluannya, hendaklah ia segera pulang kepada keluarganya. Apabila engkau melihat kotamu, maka ucapkanlah, ya Allah, jadikanlah ketenangan bagi kami di kota ini dengan rezeki yang baik. Dan ucapkanlah kami pulang, kami bertobat, kami beribadah, dan kami bersyukur kepada Tuhan kami sampai engkau memasuki kota. Apabila engkau masuk rumahmu, maka ucapkanlah kami kembali, dan kami bertobat kepada Tuhan kami tanpa meninggalkan dosa pada kami. Hendaklah engkau pulang pada waktu siang. Dalam hadis adalah Rasulullah SAW sehabis bepergian tidak mendatangi keluarganya pada waktu malam, beliau mendatangi mereka pada waktu pagi atau sorenya. Sebelum kau masuk rumahmu, sholatlah 2 rakaat di masjid terdekat bila ada waktu. Ini pun tersebut dalam sunnah. Juga disunahkan bagimu membawa hadiah untuk keluargamu karena mata orang-orang memperhatikan orang yang baru datang dari bepergian. Maka dianjurkan kepadamu untuk menggembirakan mereka. Bahkan tersebut dalam hadis bahwa jika tidak membawa apa-apa, hendaklah ia letakkan sebuah batu di dalam keranjangnya.